niat sampeyan dalem menika bener ning dereng penuh. Apik dereng kantenan becik. Rabi niku nasib. Tresnani niku takdir. Jenengan saged ngangen-ngangen rabi kalih sinten ning boten ngerti mangke tresnane kagem sinten. Niku jare Presiden Jambukan sinten. Kowe rasa mulang kaya pedhita, jare dalan maksud kaya dewa, tutur kaya pastor, dalil kaya nyai. Tai bener. Ngopo? Kowe tak dilojo iki entak go idone keren. Stop. Enak kan? Sabar bosku, sabar. Iceland deh, Iceland. Dan dengan ada tebok ini kalau patus kali ini doh pengenalan yang teknis sama lima doh ini apa lo? Konta luar ini condang semarangan tuh berarti konta gimana? Wes, jangan sih kan? Wes, jangan sih. Bosnya ini lagi galau, stres. Iki karo intermezzo arek dhewe iki minggune bicara Borobudur Malayang. Borobudur wayangan. Utah Taman Wisata Borobudur sing kaping pisan. Matur nuwun khususan kunjuk dhumateng Pak Mar sing wis ninggali arek dhewe. Sakadang kabiyan teater lingkar biyayi kok. Apiane kaya ngono. Ya piye to? Iya. Senengane iki njajake daran sing mirasa. Tenan. Kuwi kaya ngelmune Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kae nek dahar mesti ajak-ajak wong liwat. Mbuh kuwi tanggane, mbuh kuwi kancane, mbuh kuwi wong random mesti dijawil dijak dahar bareng ngono. Sahok beneng weweh. Ora yo ngono kuwi duwite ora opak ning malah saya betul. Nah. Atur nuwun iki kadang kakangku abangku Mas Ridwan Mbak Senuri soho sedaya kok unden TWB sing mesti awake dhewe anggere ngene iki yo pengen durung mati dipakani ayo apa-apa karya opo ya lah ya seperti nek piye-piye iki tindak kudu suga oh pasti tenang beres nuli tanggunganku muga-muga di tahun-tahun selanjutnya Taman Wisata Borobudur bisa terus membawa kebaikan berkah manfaat bagi masyarakat dan kawasan Magelang ini. Kabeh elemen saka hiburan nganti sing ngisor iki kudu saling percaya siji lan sijine. Aja golek benere dhewe. Aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Solidaritas tanpa batas, aja dupeh-dupehan pas senior. Sing tuwa kudu ngayomi sing nom ya kudu ngajeni sing tuwa. Ya kaya sing mbok kadake mau bener durung tentu bener. Ning nek bener mesti bener. Apik mengkawat becik, ning nek becik mesti apik. Keli ning aja keli mengalir ning ora kentir undak kentir. Yo kentir rasa ning gasku kok. Lah ya sing baku kabeh kuwi kudu nyawijaken rasa. Manunggal tekad
indah dan mempesona, membara butur. Amin. Yo, nah, ini kembali.